Shalom sederek-sederek sedaya sugeng kepanggih malih wonten ing renungan dinten punika. Puji Gusti amargi kabecikanipun Gusti kita saged pinanggih kanthi kebak kabingahan lan kahanan ingkang sae. Saderenge kita sinau bareng lan nampi firmanipun Gusti, ayo kita fokusaken manah lan pikiran kita dumateng Gusti Yesus Kristus. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Allah Rama ingkang wonten swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasayan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi-mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalem asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Irah-irahan utawi judul renungan dinten menika ngaji-aji berkah palembahan ing gesang ingkang sekedhap. Kapendhet saking Pengkhotbah 9 ayat 9 mengaten, ngrasakno nikmating urip kalawan bojo kang katresnane ing saklawase uripmu kang tanpa guna iku. Kang ganjarake dening Gusti Allah marang kowe ana ing sangisoring langit. Amarga ya iku pandumanmu ing sajroning urip lan sajroning pambudidaya kang kok tindakake kalawan ngresik ana ing sangisoring langit. Sugeng sutresna ing kamulyan ngelingake kita bilih gesang wonten ing sedaya punika ringkes, sekedhap, lan asring katingal muspra utawi sia-sia. Ing basa Ibrani kasebut hebel. Tegesipun kados dene keluk utawi uwab ingkang gampang ilang. Kita mboten saged nyepeng wektu lan kita mboten ngertos napa sing bakal kelakon sesuk. Nanging ing jero kahanan gesang ingkang winates lan kebak pitakonan punika, Gusti Allah mboten nilar kita ing kasedihan. Panjenengane maringi berkah nyata sing saged kita rasakake. Salah satunggaling ingkang paling ageng yaiku keluarga lan semah, bojo utawi pasangan hidup. Lumantar ayat punika Raja Salomo maringi piwulang rohani ingkang derajat kagem kita kabeh, mligi kagem para keluarga Kristen. Ingkang saking sepindhah palembahan minangka peparinging dalem Gusti. Gusti Allah boten maringi semah namung minangka kanca urip biasa, nanging minangka peparing ingkang suci supados kita saged silih tresnani lan silih nyengkuyung ing bab ngadepi ombaking urip ing donya. Ngrasakake kabungahan, nikmatilah hidup. Karo bojo kuwi wujud ibadah lan rasa syukur kita marang Gusti. Ingkang kaping kalih tresnani sak dangunging gesang. Tembung seumur hidup ngelingake kita marang prajanji suci nalika dikantekake ing ngarep altar pasamuan. Katresnan ing keluarga Kristen kuwi mboten pareng luntur amargi wektu utawa kahanan ekonomi. Nanging kudu tansah kukul lan dadi seger saben dinane. Ing jaman modern iki kathah keluarga ingkang dadi adhem utawi anyep utawi dingin
amarga kakehan sibuk karo urusane dhewe-dhewe utawa bondo donya. Awet menika ayat punika ngaruh-ngaruhi kita supados bali nggatekake pasangan kita. Ngajak pirembagan kanthi sae, maringi wektu sing mligi sarta silih ngapurani bilih wonten kaluputan. Urip ing donya iki pancen sekedhap. Pramila ayo kita dadekake saben wektu sing diparingake dening Gusti dadi wektu sing kebak katresnan, kabungahan lan tentrem rahayu kalian keluarga kita. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Yesus, pepundhening gesang kawula. Kawula ngaturaken agunging panuwun awit berkah palembahan lan keluarga ingkang sampun paduka paringaken. Mugi paduka kersa nunggil lan nuntun bali wisma kawula supados tansah kebak katresnan ingkang tulus, kasetyan lan tentrem rahayu ingkang pinanggih saking swarga. Tulung kawula supados saged tansah ngaji-ngaji lan tresnani sesami kawula utawi semah kawula sadangunging gesang ingkang sekedhap punika. Wonten ing asma dalam Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.